voucher potongan. Nah, pas itu masuk itu, dia langsung disuguhi foto booth, jadi foto-foto nang kene. Assalamualaikum dolaner. Saiki ning Dewi bareng konco dolan Dewi Wisata ono nanggone Surabaya North Quay. Tiba erek Surabaya North Quay wis buka lho ke tanggal 20 kemarin. Apa isine pasti kayak konco-konco kabeh sing gak ngegurung tau mrene, pastine pengin ngerti kan isine kaya apa. Ayo meloki aku. Jadi dolaners, kayak konco kabeh sing kurang ngerti, pintu masuk iku ono nang nggone iki sing ana tulisane Surabaya North Quay. Ojo lali cuci tangan dulu yuk. Sesuai protokol kesehatan. Langsung masuk. Jadi dolaners, nang ngene kene iki lengkap ono Surabaya Square. Konco kabeh iso blonjo-blonjo nang kono. Terus nang kene juga tersedia toilet musola sing bersih. Ono nang ngene sebelah kanan. Ono ibu menyusui juga loh, jadi nggak usah khawatir jika ibu menyusui yang kepingin nyusuin anaknya. Ya langsung aja nang ngone Surabaya North kene ya. Nah, saiki wis ono nang ngone pintu masuke Surabaya North. Oke, pastikan selalu sesuai dengan protokol kesehatan ya. Oke, yuk, ada tuku tiket bisa yuk. Nah, kan wis tekan lantai 3 wae dhewe iki. Nah, mauku oleh tiket bayar 10.000. Iki iso dituker ambek makanan, ini voucher potongan. Nah, pas pintu masuk iku, adewe langsung disuguhi foto booth, jadi iso foto-foto nang kene. Ayo nek aku. Adewe wis ana nang ngene indore langsung disuguhi berbagai macam kuliner wis garek milih mau apa. Demikian prosedur pencegahan virus corona atau COVID-19 digunakan maupun faktor perhatian kamera. Terima kasih atas perhatiannya. Selamat menjalankan pilihan Anda untuk kebiasaan. Nah, setelah blonjo-blonjo, gawe kupon sing mau adewe tuku tiket pertama mau. Jadi ruangan digawe maem iku terbagi dari 3. Ono indoor ber-AC, ono sing smoking area, ono sing outdoor. Nah, saiki adewe nonton sing outdoor. Ayo. Lah, iki view utamane. Ya apa?
outdoor iku bagi loro juga rek. Ono sing VIP, ono sing biasa. Nek VIP iku adewe gratis wifi, bayarnya 50.000. Tapi saiki ning Dewi ono nang gone area outdoor sing biasa. Iso dieksplor rek, macam tempat-tempat kayak foto nih. Ya apa rek, gak kepingin merene ta. Ning Dewi tak menikmati sore hari nang kene, ya. Sing kepingin merene ndang langsung merene ae, ya. Dinteni ya. Ngono liputan saka ning Dewi. Assalamualaikum.